Dijejer dhisik. Dijejer. Cara masang apa nih? Nah, cara masang pondasi ya, Pak. Masang pondasi dijejer. Ditoto dipasno sing pasno sing pinggir. Ditoto mar untuk ngisor pol lebut ya, ngangkat. Pas api. Tenan lah yang kira. Ini pesinnya semering gak sih? Thank you.
Assalamualaikum. Mahmud. Mahmud. Iku karo karo ponakane. Ora nggowo tasnya iki. Enggak. Malam. Gue tekan ya mater lo. Kencaren. Nek sing isor pol ya, rodok encer dikne. Butuh blesekno. Wis wayah noto. Kalian nang ngarep omah wis diduduk iki sing kalen. Wis. Akas. Tune ya man, kayak anak rica ya. Begini hasilnya.